Kau kebangetan man, ngaku Islam rata sembahyang. Urip mung mampir ngombe, mbok dimanfaatke. Kau kebangetan man. Apa ora wedi besok yen wis ketekan pati, kesempatanmu ning donya mung sia-sia. Apa ora wedi, apa ora rugi? Nabi Sulaiman suge tetep sembahyang, lakowe sing kere kok ra gelem sembahyang. Nabi Yusuf uga bagus tetep sembahyang, raimu ambyar kok ra sembahyang. Kreta Jawa rodo papat rupa menungso, ngincer kowe awan wengi Yesus sore. Mula ayo podo elengo marang sing kuwasa, mumpung nyawamu isih ana ning raga. Ayo podo akeh donga lan tobat, mugi-mugi Gusti Allah sing maha kuwasa paring pangapura. Kreta Jawa rodo papat rupa manungsa, ngincer kowe awan wengi esuk sore. Mula ayo podo elingo marang sing kuwasa, mumpung nyawamu isih ana ning raga. Ayo podo akeh donga lan tobat, sing maha kuwasa paring pangapura.